wah begegek ugek sak dulita ndara kula ndara janaka lah kok mlajar monggo mboten nganti dumateng sedaya para punakawan wonten menapa Gus Kakang Semar ketiwasan dos pundi negara Ngamarta bedah saka ulaing wadya sabrang lho lah kok janur gunung kadingaren ing atase para kadang Pandhawa sing sentosa Mahambara lah kok saged kawon iya kasunyatane mengkono lajeng panjenengan bakal bela pati saperanganing kadang-kadangku sing wis den rangket bakal tak luwarake inggih monggo kula dherekaken Gus atos-atos lho Ndara Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa sara maruta Om Pawana bana maragana samirana klawan warayang limun magulingan limun aning tiparanmu paramu Gus mandek sapa kang dadi aranmu tepungake aku Raden Janaka Raden Permati kumbang ali-ali Raden Harjuna wah keparat jenenge apik kabeh bakal mawat ana ing ngendi kowe Cah Bagus bakal bela pati marang kadang-kadang Pandhawa sing wis dirangket marang wong Lojit ora bisa kudu balik aku bakal mbacut malah dalah nggo karepe dhewe kelakon mati dening aku apamu sing tak wedeni walah dalah sabet perbatang sumyur kuandamu Gus
ora nrimake patine kancacaku. Oh. Wah! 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 Ya! Wah! Aruta sang Gudha Guru kula yen namutusa sang Sri yen namutusa sang Sri ing Dimas Kaipe kula wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Koko Prabu. Ya to tekan dina iki durung ketemu tondo-tondo bakal balining pusaka negara Ngamarta. Inggih kepareng paduka kados pundi Kanjeng Koko Prabu. Ngupadi jantraning urip ana makalah latarum ilman watat rukat ta'aba. Inggih werdine kados pundi latarum ora bakal merkoleh ilman ing ilmu utawa ing kanugrahan watatruka lan tinggal ata'aba ing kangelan tegese wong gayuh kanugrahan mono pancen cepak kelawan pacobane dina iki inggih dina menika inggih Kakang Semar iki kula Ndara wah ya panjenengan ingsun bakal nderekake marang Yayi Samiaji supaya kinen ngupadi wujuding pusaka inggih Kakang Semar kowe kuwi wong pinter, wong limpet, wong wasis. Niku jenengan ndika. Ora. Pusaka kang bisa kandha jimat kuwi ora ana liya kejaba Kyai Ismaya, ya Kakang Semar Badranaya. Mestine Kakang luwih mengerti. Ya nggih. Nggih. Wau saking makalah pangendikan panjenengan. Monggo dipun upadi nadyan angel kedah ketemu lho Ndara inggih. Ayo tak derekake. Janaka ayo. Inggih Koko Prabu.
Gunjang ganjing langit gelap-gelap katon Lere ginjang alis sore sang maweh gandrung Kang piye Kakang Gareng iki po sing dadi penjajah negara sak tlatah tanah Jawa sajake iki wah edian ada wedanane kaya wong sugih tenan ya Reng hae ning kok kaya aku ra pangling ladalah jagat jembaring rajamak-jamak lah iki sapa iki tekono kere-kere loro mrepeki marang panjenengan ingsun weh yen kowe wujuding kawula sumingkira ora patut ing ngatasi Nalendra ana ing Ngeloji Tengara lah kok den cegat ana ing ngah dalan ngene mongko aku iki nembe wae kelangan para wadyabala saiki kowe ngaku ning ndi wae raja-raja sing wis dadi telukanmu lah kok kabeh do ora ketok do ora ketara ning dangkane do ora ketara luweh-luweh Nalendra ing Ngawangga kuwi ya ning ndi tok umpetke ning ndi kowe wah wong Ngastina do bingungi ning Karang Kadempel ketimbang kowe mati dina iki kowe ngaku mok lebokke pakunjaran ngendi kinen anggonmu ngerincung sikile lan bondo tangane marang para Nalendra ingkang wis tok telokake ora bakal tak kandhakake derajat apa kowe ming sak derma kere gedibal 17 lah kok wani menginterogasi karo Nalendra Agung kaya aku Oke. Ben lek rampung ngono ya Kang Gareng. Heeh. Sajake aku ora pangling. Padha. Pisan meneh. Tak kandhani sarana aris sarana becik. Balekno para raja sing wis tok kunjara luweh-luweh. Nalendra negara Ngamarta uga kilangan daya. Lan uga kilangan kaprawirane iki merga saka kowe uga ora aku ora ngerti apa-apa kowe rasmang umpetan kowe rasmang dedelikan aku ngerti sapa sejatine kowe ora lah nek ming wong kere-kere kaya kowe iki apa ya tak wedeni krubut loro ayo terus Gong ucap kacarita nalika semana Den Pulasara dumateng Ki Lurah Bagong lan Ki Lurah Nala Gareng nalika semanten noyah nayuh Baskara Kalamangsa ical wujuding Prabu Bel Gedwel Beh badhar dados Ki Lurah Petruk Kantong Bolong Merah itu sebut
Jebul kowe ta Petro. Ngopo gleleng dadak dadi Nalendra barang. Ya karang aku iki kinungkulan wujuding pusaka Jamus Kalimasada. Ning ndi saiki pusakane mesakake ngrepoti petugas iki. Nah, kae ana tulisane Jamus Kalimasada. Nah. Pusaka Jamus Kalimasada dikundurake marang sing kagungan, Truk. Ning paling ora aku wis seneng, aku wis bombong, aku wis marem Kang Gareng. Lah, lire kepiye? Ing atase aku iso melehake marang Nalendra ingkang angkara watak candala kabeh padha lingsem. Wis tak kunjara, Truk. Kowe kuwi jejere mung sakderma kawula sakderma mung batur ya wis lereni anggonmu gawe untran-untran kaya ngono kuwi, Truk. Ah iya, heeh. Diluari Nalendra kae. Dudu jatahe kowe. Oh, heeh, dudu jatahe aku, heeh. Sing baku iki pusaka dikundurake marang sing kagungan. Ayo Kang Gareng tak derekake. Werkudara Petruk kantong bolong wis gawe wirange atiku ing atase nata Ngastina lha kok diwewirang ben kunjara utang loro saur loro utang pati saur pati utang wirang saur wirang bakal tak bedyah negara Wirata tak gawe karang abang karang kadempel nyo wah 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 ya kabeh watak candala kabeh para sata Kurawa tak sipat barat tiba sak papan pernahmu
Ugeg Gus. Agunging pangapunten menawi Petruk Kanrong bolong lingsemaken dumateng bendarane. Wah. Debol. Wonten dawuh. Malah aku ngaturake gunging panuwun. Lah kok saged ing atase nalindra ingkang angkara. Nalindra sing ngakune kondhang kalintang jayaning perang. Kabeh bisa den welehake marang ning sadrema Petruk Kanrong bolong inggih. Menika inggih awit saking lantaran dayane pusaka Jamus Kalimasada. Lan uga kathah lelampahan ingkang saderengipun nyendol Petruk ngangkat Petruk dados nalindra wonten ing loji tengara. Sakmenika sampun kula aturi kundur wonten Klampis Ireng kanthi suwang-suwang Gus. Iya, Semar aku ngaturake guling panuwun. Nadyan angkara murka ora bisa tumpes tapis ananging paling ora awak dhewe sisa nyumilekake utawa nyumilakake pedhut ana ing sakiwa tengening laladan Karang Kadempel utamaning ana ing Grogol Karang Tengah Demak Bintoro kene. Inggih. Kula tak nderek pamatur nutup Kori Brajanala nggih Gus. Ya Semar kakangku. Purnaning gati monggo donga dinunga andum slamet andum Basuki. Muga-muga sedaya warga masyarakat wonten ing laladan padukuhan Grogol Karang Tengah Demak wonten ing wewengkon Klampis Ireng inggih wonten ing Karang Kadempel menika pinaringan rahayu samudayanipun. Jumbuh kang ginayuh Basuki kang kaesti Sembada kang sinedya. Rahayu kang kadulu mekaten nggih Ndara. Iya Semar. Aku ngaturake gunging panuwun. Kathah lepat kula sak kanca nyuwun agunging pangapunten matur suwun sanes wekdal pinanggih malih nggih Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.